pikantuk Muningane kang dapat Denira si Abdul Qadir wonten kang guru sanunggal Imam Rafi wastane punika minangka sira ing sakeh ulama Imam Rafi'i kang mantuk rahmatullah mangkana wong alim kang ana ing praja Baghdad ada ami cara kabeh jiwahkan para ulama angulari para yoga minangka gagantenipu nama sampun para tisa dan anak ingkang prayogi minangka gagantenana Imam Rafi lungguhe Musa Abdul Qadir Jailan lenangku dengan sesama ninga para aulia kang agung lungguh ing Raja Baghdad mangkana si Abdul Qadir waskinon anggen tenana ing salungguhe gurune angalinggih ring madrasah mangka sagung sodaga kang sugi samnya asung para minangka Beaning ambaciki madrasah agung kinaria murukane wong akeh mangka wis dadi sampurna wong ngaji akata madrasah sampun gumurung wong ngaji Quran lan kitab berkahe se Abdul Qadir amuru kuasa paraja waktu punika nengge hijrah Nabi wincal panca atus kali dasar astawar salang kungiku kakang umur ing eta denira se Abdul Qadir nalika linggi ing Baghdad
dadas gagenten Imam Ropai kang lian Syekh Abdul Qadir Jailan masa iku